teriring doa dan restu dari kami Wahyu Cipto Budoyo Sengganet Campur Sari Ngadirjo Temanggung. Semoga closing pagelaran seni Walimatul Hitan Ananda Muhammad Gilang Ramadan senantiasa mendapatkan limpahan berkah barokah dari Tuhan Yang Maha Esa, lancar tanpa ada aral sampai paripurna. Mewakili dari segenap keluarga besar BCB, perkenankanlah menyapa segenap pengunjung, penonton, warga masyarakat Banyudono, Gedong Banyu Biru, Semarang dengan satu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam rahayu untuk kita semuanya. Salam sejahtera, salam budaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Tentunya satu keberkahan yang tak ternilai harganya yang telah diberikan kepada kita semuanya, sehingga malam hari ini kita bisa bersatu padu, berkumpul tentunya untuk mewarnai satu kebahagiaan dari keluarga besar Bapak Ngadiman beserta Ibu Darsi yang menjalankan kewajiban menghitankan putra tercintanya Ananda Muhammad Gilang Ramadan. Teriring doa dan restu untuk Dik Gilang, semoga senantiasa atas sunnah Rasul yang dijalankan di usia yang dewasa, usia yang balik, bisa mewujudkan satu anak soleh yang insya Allah berbakti kepada kedua orang tua, membawa nama harum dari keluarga, berguna bagi sesama, nusa, bangsa, juga agama, juga masyarakat dari Banyudono, Gedong Banyu Biru, Semarang. Salam hormat taklim dari kami Wahyu Cipto Budoyo. Kami haturkan untuk sesepuh bini sepuh di Banyudono Gedong, untuk Bapak Ibu perangkat desa beserta jajaran keperangkatannya. Salam hormat kami untuk tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh kesenian, terkhusus untuk dulur dari Laras Turonggo Jati. Semoga senantiasa malam hari ini menjadi ajang silaturahmi yang insya Allah mempererat tali persaudaraan kita dalam melestarikan budaya Jawa. Kami sampaikan terima kasih untuk sedulur dari Wahyu Cipto Budoyo yang telah hadir membersamai kami. Selamat menyaksikan sampai paripurna. Wahyu Cipto Budoyo. Panjaran Sari Aromado Burat wangi lir Panjaran Sari dasar angin ngomong wangi puspa tutut rasa arum urat wangi lir
Supamanggala kang hangasta Sekar Dwi warna sesanti kang kunjuk ring Gusti Rahayu sakum dumadi Rahayu kang maragani Rahayu kang hampir sandi La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin Maulaya sholli wa sallim daiman
illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Untuk selanjutnya kami persilahkan Dek Gilang untuk maju ke depan untuk sesi foto bersama terlebih dahulu sesuai dengan permintaan dari Bapak Ibu tercintanya. Klono Siwandono Raja Muda Ivanaraga Siyaka ing Yuda lawan Raja Raisinga Asta pusakaning Becut Kyai Samandiman Rapasing perang puput Singo barong alas rupan Iyo wahi perangi tan soyo rame Iyo wahi negarane dadi aman ho
Dununge kamulyan jati iku wujud tentreming ati dudu pondo dudu kebyaring donya ananging merga jedak kang kawasa Rabasa prasatya kang maju nindak lakwang gara murka budhal to. Yo! Akalin jungkir karane kucang jaman wis akhir jaman wis akhir dunyane sungsar aku pikir iman jaman wis akhir jaman wis akhir dunyane sungsar
makmume kentir imame ilang jaman wis akhir jaman wis akhir langite petang atine kabeh uripe londo jaman wis akhir jaman wis akhir langite atine kafir uripe londo jaman wis akhir jaman wis akhir banjire pandang sing urip mungkir sing urip mungkir sing arep jaman wis akhir jaman wis akhir banjire pandang sing urip mungkir sing arep Sor, di, bo, apa, oi. Sor, di, bo, apa, oi.
raja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cantut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jrone praja Pratandha siyaga magita gita wahyu cipta beler kadya prapancana budhal yo Indrajit lan pati ning Anoman ora wedi gede sang prajurit kang har mawon surak gumro kang bodho rubuh ayo arek kita ya singko matekan si mangling jebret saking dirgantara Sutil Laksana Babatana Pangeran Sutil Laksana Pangerane paring sandang paring pangan paring belas kawulane Sutil Laksana Babatana Pangeran Sutil Laksana Pangeran
kabeh mau ora perlu digetuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora murung saiki ne dadi rondo kabeh mau ora perlu digetuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo iya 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 Ayo, bukti, satnyane awak mulai. Mamut rasa kamanungsa murah tata tamalan durjana wana wasa cambul gundul sujan motan bisa pinilaya kiring kendi mawing cambul gundul sujan mota bisa pinilaya pibutur kang uhur ojo lali kang marang pacipan
Lamun sinawa teman agawe kandung sulas lakane lelewo sarwa kadesi nantep lapare seti lair batin pantes kalamun tadi beban kita Ya, kapan? Ha, oi. Hi, ha, hi, ha, ha, ha. Hi, ha, hi, ha, ha, ha. Sunila agepar jroning Ahmad Bangli pedhing kahanan pabaratan. Ha, ha, oi, ha, oh, ha, oh, ha. Oh. Ahmad Bangli kang carita aku sang prajurit kang setri kang ora iso ketata kang kudu klampah. Ha, oi, ha, oh, ha. Kabyo, kabukto, basmo, ketaman, ubrek, geni, pasrah, mawa, saya. Ho, ah, ja, oh, ho, oi. Soso, soso, sololololo. So. Soso, soso, sololololo. So. Hey, hey, ha! Oh, ha! Hey! Sirepaning. Ha, ha, oi, ha, oh, ha. Hi, ha, ho, ah, ha, oi. Ha, oi, ha, oh, ha, oh, ha. Hi. Ha. kaya ngene yen nandang loro asmara jroning nala mangambar arum puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu dia ayu memandi jantungku.
Sawijining carita para satriya kang maju ning kalangan pabaratan anggone nebus dharma jalmane kaya ditanjalma ing alam donya kudu sambada lagu utama tansah eling kang kawasa sabar uga nerima ditanjalma ing alam donya kudu sambada lagu utama tansah eling kang kawasa sabar uga nerima bekteni marang wong tuwa ben oleh endaing suwarga aku becik ayo le bekteni marang wong tuwa ben oleh endaing suwarga laku becik ditindakno ben ora dadi kuyung rukun marang tangga tulung marang sasama sifat ira iku kang bodho kang ora tembus kang gambar kang ombo arek kene le kuyung rukun marang tangga tulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikan para hina becik ati olok ketara iki ngono namung ukara uga manfaat
ketara sluku bathok lailo si Rama menyang Solo oleh payung mudha cendit lulupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit cukup patok ilah ilu si Rama menyang Solo oleh payung buta jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilah ilu si Rama menyang Solo oleh payung buta jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilah ilu si Rama menyang Solo oleh payung buta jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilah ilu si Rama menyang Solo oleh payung buta jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilah ilu si Rama menyang Solo oleh payung buta jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilah ilu si Rama menyang Solo oleh payung buta jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilah ilu si Rama menyang Solo oleh payung buta tak lilo ledo tumana ojo pitake
kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo do gojekan metu pinggir pinggir sisik kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bebaya ayo kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo do gojekan metu pinggir pinggir sisik kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bebaya ayo kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo do gojekan metu pinggir pinggir sisik kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bebaya. Sore kebun iki cai wono lembuyang ombok kodongi yola ilo ya ilo la ilo yola le yola le ala kebo sumune loro cai wono lembuyang ombo kodongi yola ilo ya ilo la ilo yola le dewe yola le ala kebo biru sore kebun biru cai wono lembuyang ombo kodongi yola ilo ya ilo la ilo yola le dewe yola le ala kebo biru sore kebun biru cai wono lembuyang ombo kodongi yola ilo ya ilo la ilo yola le ala kebo kiro. Sentit lulupa wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golekno duit cukup patok
ilang ilmu sirama menyang Solo le-ole payung muda sentit lulupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit iling-iling sira manungsa jaler estri enom latuwa saben dina padha ilingo kapan-kapan nampa timbalan kang maha suci kelem ra kelem bakal mati disaliti penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rutane papan rupa manungsa jujukan di upaku tanpa bantal tanpa rasa umaira ana lawange turune dhewe ra ana kancane ditutupi ancang-ancang dijuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawa tangisi kaya wong nembang yen ajine arah-arah iku berpodo yen imane ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar candat ku dapat zaman edan wong tua rapi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manduke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser adu penake
Iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manduke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake yen digoyang ser aduh penake lir ilir tandure wosum pilih tak itu royo tak sanggup pengantin anyar camon peneno blimbing sipo mengkusuri upung pada rembulan upung tempat kapan sun surao surah iyo sumilir tak itu royo tak sanggup pengantin anyar camon eneno blimbing kuwi lunyu peneno kanggo masuk toto tiro kumintir bedaing pikir tondo mono srumantono kanggo sipo mengkusuri upung padang rembulan mumpung tembar kalangan sun surao
turipute ditandur ning kebon agung turipute ditandur ning kebon agung celeret diponyoplo kok kira kepake opo kok ira kepake opo kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu kang mituhu marang guru ben lakune ora telu tegese guru yo iku ukote tombo ati iku lima perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu dikir wengi ingkang suwe kaping pati wong kang soleh kumpulono kaping limo wetengiro luwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembatani Allahumma sholli wa sallim ala
Kami sampaikan ucapan terima kasih untuk segenap warga masyarakat Banyudono, Gedong, Banyu Biru, Semarang, juga untuk segenap pengunjung, penonton, terkhusus untuk keluarga besar Bapak Ngadiman dan Ibu Darsih. Segala kekurangan, kesalahan dalam kami menyampaikan hiburan atas nama Wahyu Cipto Budoyo. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doa dan restu untuk perjalanan pulang kami, semoga selamat sampai tujuan dan sampai jumpa di lain kesempatan bersama kami Wahyu Cipto Budoyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam rahayu.